Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrulillah, la haula wa la quwata illa billah. Kasugengan suci kanugrahaning Gusti Allah kang mau asih kajiwa kasadiro tinuju kula panjenengan sedaya. Sagunging para tamu para lenggah, para tetuwangga, para kadang santono para warga wandawa kang sabuntut wilan ing sanjeroning bali wisma, Bapak Mas Budi, Ibu Sri Wulujeng minangka kang hamengku gati. Kawula kang kapiji tumatos juru pangandhaliwara pambiwara sinepating panata cara keparenga kawula badhe ambuka wenganing suka duaraning kandha hamurwani lekas kasing wigatos perlu ing payuwahan wanci punika. Hamurwani lekas ing sedaya supados purwa madya busala panjenengan teksi kalis ing rubeda nir ing sambi kala kanthi lembah manah Bapak Mas Budi, Ibu Sri Wulujeng, badhe hanetepi darmaning aspuh andhau pake putra putri kang sesile dia Ayu Laila Fitria pikantuk gegandenganing agesang anak Mas Bagus Lukman Ali Mudin ST putra Bapak Mas Budi, Ibu Sri Mulyati saking Kriyan Sidoarjo. Hamugiyo kelawan sakit dipangestu kula panjenengan sedaya tiang aspo kekalih anggenya tetepi wajib andhau pake putra putri pikantuk kanugrahaning Gusti Allah putra temanten saribit kadadosna keluarga bagio mulya keluarga sakinah mawadah warahmah fiddini fiddunya hatal akhirah amin amin ya rabbal alamin. Sinarengan kalian Evi profesional make up wedding, sinarengan kalian Dava videografi, Dinda audio. Temah mekaten atur pambuka kawula kirang toto, kirang trap sila wonten sisip, wonten pangrupanganing basa kawula ingkang boten saged anuju prana, kawula nyuwun gunging samudraning pangaksama. Nuwun matur sembah. Nuwun. Kairing lawan saking wosan selawat Nabi. Sholu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum. Alaihi. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawat Allah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat Allah alaika asyraq al-badr alaina faghdabat minhu al-budur misla husnik ma ra'ayna qaddu ya wajah syurur ya Allah ya Nabi. Satrio kembar luru cacau kipatasak kembaran kang sampun hangemban pepetan sekar adi dewon daru yo joyon daru sinebating liru sekar mayang sampun katiti laksono temanten kakung temanten putri salajengipun samyo nyedak ana tepi tata cara balang gantal tumiba ing dadane ingkang asinebat gondang tutur gondang kasih gadamel saking suruh kang matemu rose hamugiya inggal-inggal dumugi jatuh kramane tangkeping asto pametuing putra temanten sarimbit salajengipun putra temanten katuran samyo ajawat asto netepi tata cara panggihipun putra temanten hamugiya
dados no jujuduan sak lami laminyo. Barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Amin ya rabbal alamin. Temanten kakung, temanten putri hanjengku, angaturaken pangabekti soho anyekseni sukunipun nak Mas Lukman Alimuddin ST. Suku kanan ingkang amida tigan ing sanduwuring odo, tigan pinidak ngantos pecah sanalika soho banyu bening meratandani yento weninging cipto mengku werdi miji dadi. Sampun pecah sanalika sampun pecah pamore, daya-daya temanten putri Diah Ayu Laila Fitria Hamiji samparanipun kalian Sekar Sri Taman kang cinaket sajroning bokor kenco. Ya putra temanten sarimbit sageto hayu hayem sarto hangayomi. Saparipurnaning Hamiji I samparanipun nak Mas Lukman Alimuddin ST. Diah Ayu Laila Fitria kajunjung derajatipun, hanetepi tata cara junjung derajat, tata cara angkat derajat lumarap lintang kananipun alon-alon lintang kanati pepayungo budi luhur linambaran ing trisno. Amu bengi kang roko kaping tiga anyenyuwun tigang perkawis ing ngarsanipun Gusti Allah. Hamugiyo tigang perkawis putra temanten kadadosno keluarga sakinah mawadah warohmah fitini fitunya hatal akhiroh. Di amaringi unjuan wujudipun tirto amerto, tirto banyu amerto panguripan yo tansah beningo atine mantepo penggalihi anggenyo ngagesang beberayan. Gantosan bopo ingkang awarno rekto miwak seto bopo Mas Hudi anggendong putra temanten netepi toto coro sinduran toto coro gendongan. Engkang hanguker jiwa lan raga Bapak Mas Hudi senyum sedikit Pak, senyum nggih. Pun tegang-tegang. Hayo-hayo nduk nggih, sliramu sakarone. Hamukyo hamanguno sinarojo soho datio tepo tuladaning wong sabumi yondo yongge. Kami ucapkan selamat datang kepada keluarga pisan. Keluarga besar Bapak Mas Yudi, Ibu Sri Mulyani, dan juga para pengiring mempelai putra, sekali lagi kami ucapkan selamat datang. Bapak sambun tumugi ing rehing kautamen, putri kapangku ing jengku kering, ana tepi tata cara bebot timbang. Nggih. Agak merenggang sedikit Mas, Mbak, biar bapaknya kelihatan nggih.
Pake-pake putra kekalinya sampun kapangku kados pundi abot pundi putra mantu karo putra dewi bune yen sampun tinimbang padha boboti ateges boten bancinde bapa ngalenggaken putra temanten nduk kanthi pangucap bismillahirrahmanirrahim ger tak lenggahno ana ing papan kang kepenak hamugia pinanggih kepenak gacar kucur tompo kaya guna kaya sampun mangarani anak mas Bagus Lukman Alimuddin ST badhe angucuraken sandang buga wujudipun beras kuning arta receh kacang kawak kedile kawak lan sanes-sanesipun saling pandang mas mbak senyum sinebating kacar kucur atuto kadya sadulur wonten kacang kawak kedile kawak hamugia atuto kadya sanak sampun habis bisa dibungkus mbak Laila dibungkus kembali yang rapat kemudian bisa berdiri mempelai putri dipegang berdua sama suami diserahkan kepada bapak ibu nuwun sewu panjenengan tampi sandang bogo ditahan dulu noleh kamera sedaya noleh kamera senyum naik-naik dilepas alas kakinya senyum-senyum yang laki-laki juga di belakang lo nang sing kok belum ngono penceng ngeten sini tak benar nih ye ayo mbak naik terus saling berhadapan dulu yang laki-laki di belakangnya yang putri ayo dilepas alas kakinya juga di belakangnya yang putri atau di sampingnya agak ke belakang sedikit kemudian duduk bareng-bareng lututnya ditaruh di lantai 1, 2, 3 lututnya ditaruh tangannya lihat kamera mas senyum ini mboten mesem koyok foto KTP senyum sampun kemudian yang dekat nasi mbaknya tolong diambil piringnya diberikan kepada Mbak Laila diterima sekarang Mas Lukman tangan kanan menyuapi mempelai putri tangan kiri sambil pegang dagu mempelai putri bismillahirrahmanirrahim ing wiwit dinten punika kang paring sandang buga nak Mas Bagus Lukman Alimuddin ST pikanto gampil anggenya pado sandang tedo paring pangupa jiwa mring keluarga. Sakniki Mbak Laila, Mas Lukman yang pegang piringnya. Nggih. Ing wiwit dinten punika kanthi pangucap bismillahirrahmanirrahim. Hamugia tansah linambaran ing tresna. Saling menyuapi dulang-dulangan sak mangke, sareng-sareng dipundhar sarana dulang-dulangan. Kemar mayang mingkem gini ngawah kepingin mingkem rapet bismillahirrahmanirrahim punika mengku asungkan nikmatane ngraos bile to benjang tinemu abot podo sinenggo tinemu mulya podo rinasaake airnya mbak diambilkan satu untuk mempelai putri Mbak Laila tolong diambil satu lagi untuk Mas Lukman bismillahirrahmanirrahim diminum sama-sama bareng-bareng ojo diombe dewe-dewe Thomas nah iya ora romantis blas niki amugia kaparingan seger kewarasan nanggenyo ngagesang bebrayan lagi enggal-enggal pikantuk momongan saling pandang kembar mayang mingkem ojo ngomong maneh enggal-enggal pikantuk momongan wujudipun gelekaning kencana kang dumados
regenging bale Wisma. Berdiri, yang putri turun terlebih dahulu. Lo, sengetan. Kok wis gak ada asam aurat ngoten. Alah arek iki. Ayo monggo, Pak. Unjukane wau pundi? Ampun, mandap. Terima kasih, matur sembah nuwun. Mohon berjabat tangan. Difoto dulu sebentar. Ibu dengan ibu monggo berjabat tangan maju. Assalamualaikum. Ditahan dulu. Selamat datang. Alhamdulillah. Sampun bapak dengan bapak. Sugeng rawuh. Ya Allah, hati-hati brengkose nemplek lho, Pak. Sudah. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Ibu dengan ibu di depan, bapak dengan bapak di belakangnya. Dipun gandeng, dipun pinaraaken ing papan pakurmatan kang sampun cinepak. Diantarkan ke tempat duduk. Monggo ibu besan pinara. Ibu besan saged pinara. Monggo bapak besan diaturi pinara. Ya Allah, kok repote gelani ngoten nggih. Pun keliru, nginang keliru. Sampun bisa duduk. Kanan kedua-duanya. Tangan kanan di atas kerisnya Mas Manten. Tangan kiri di bawah keris. Noleh kamera sedoyo senyum. Kemudian ditarik seluruhnya. Kerisipun Mas Manten, Mbak Laila. Seluruhnya. Yang bawah didorong ke atas, diperlihatkan ke kamera dulu yang ada bunganya, bisa diperlihatkan ke kamera. Oke, sip. Ditaruh di kursi, mohon diberdirikan. Selajengipun canelonipun kalepas, soan sungkem ing papan pangkonanipun bobo. Soho ibu tetepi toto coro ngabekten toto coro sungkeman ingkang angukir jiwolan roko. Nuwun sewu ibu. Kaulo handung keping papan pangkonanipun panjenengan. Kalau hanya nyuwun iti pangestunipun ibu, dok, pancen wis dadi kekudanganing ibu, seliramu yang diwasa pikantuk osatrio tomo, bisa toto jalmo, nyandungo sekar cempoko mulyo, pinanggih bagyo mulyo yondo, yongge. Kembang kumembang swasana kalenggahan ripunika geser ing papan pangkonanipun bapa temanten putri Mas Manten teng ibu. Nuwun sewu bapa ibu. Tangan kiri di pundak bapak ibu. Anakku sing tak tresnani, anggonmu mangun brayat. Pamujine wong tua marang siliramu sakarone. Hamugiya hamanguna sinahraja, saha dadiya tepa tuladaning wong sabumi. Yondo, yongge. Sampun katiti laksono, anggenipun hangaturaken pangabekti. Selajengipun temanten kakung nak Mas Lukman ing papan pangkonanipun bapa. Anakku nggih sing tak tresnani, anggonmu ngagesang bebrayan. Siliramu sakarone tansah pikantuk kanugrahaning Gusti Allah.
Rabbana hablana min ajwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Amin. Amin ya rabbal alamin. Rama ibu jengan diko Bapa Mas Budi, Ibu Sri Wilujeng sampun purno hanggenyo hamaringi iki pangestu ing putra temanten enggal lumara mas manten teng ibu. Nuwun sewu ibu, kalo handung kep ing papan pangkonanipun panjenengan, anakku anggonmu ngagesang bebrayan bisa tuwuh tumuwuh tangkar tumangkar gambel pados sandang tedoso dadya tepo tulodo ing bebrayan migunanana kanggo nusa bangsa tuwin agama. Amin ya rabbal alamin. Putra temanten kakung lumarap ing bapa nuwun sewu bapa ibu nuwun sewu anakku ngger anggonmu ngagesang pebrayan pamujine wong tuwa mring sliramu sakarone pinanggi rahayu widodo nir ing sambikala enggal-enggal pikantu omomo. Yeah. Temanten kakung, temanten putri. Kaparingan iki pangestunipun bapa saha ibu. Do putriku sing tak tresnani, anggonmu ngagesang bebrayan. Sidi kata ingkang sami amastani sambut silaning akrami. Inggal-inggal kagungan momongan kagungan putra putri ingkang soleh solihah. Barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Dadi keluarga sakinah mawadah warohmah bidini fidunya atal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alas kaki bisa dipakai kembali posisi seperti tadi. Senyum noleh kamera bisa. 1, 2, 3. Selamat menunggu hidup baru. Semoga bahagia selalu. Semoga dijadikan keluarga yang bahagia. Sakinah mawadah warohmah bidini bidunya atal akhirah. Amin. Sampun. Foto dulu monggo. Bapak, Ibu bisa merapat dengan mempelai berdua. Atas nama Evi Wedding, mengucapkan beribu-ribu terima kasih atas kepercayaan yang diberikan kepada kami. Selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia selalu. Evi, profesional make up wedding, saking meri, Mojokerto Kota. Matur sembah nuwun.